Terus jadi ingkang kinasih wonten patunggalanipun Sang Kristus Yesus. Keparenga kawulane pangaken Pendeta Tulung Prasetyo saking Ki Gaji Juwangi Boyolali. Kinjang menika kawula badhe ambabaraken sabdo pangandikanipun Gusti Jemuah 19 April 2021. Wonten ing sabda pangandikanipun Gusti ingkang badhe karaos-raosaken sinerat wontening purwaning dumadi babipun sekawan dosa 6 ayatipun 28 pratilakaken mekaten. Yehuda diutus dening Rama Yakub disiki tindake nemoni Sang Yusuf supaya Sang Yusuf nemoni kang ramane ana ing tanah Goshen wasana lakune padha tekan ing tanah Goshen. Megah-megahan proses sabtu pangandikanipun Gusti ingkang badhe karaos-raosaken kanthi jejer nemoni. Proses ingkang kinasih tiyang ingkang badhe mertamu menika limrahipun amargi nggadahi kabetahan pepinginan menapa dene ancas mirunggan. Umpaminipun wonten perkawis ingkang kedah karembak utawi namung karana dangu mboten pinanggih lajeng sami tuwi menapa dene sonjo. Yehuda kautus dening ramanipun kapureh kesah ngrumini pinanggih kalian Yusuf awit sampun dangu mboten pinanggih so Yusuf sampun kangge pejah dipun mongso sekawan ajak mekaten miturut pawartos saking poro kang masipun. Wonten ing mriki Yehuda kautus kangge nanjihaken kawilujengan sondukeaken pawartos menawi ingkang Rama saestu remen manahipun awit kadya ngimpi bilih Yusuf ingkang putra tasih wilujeng ugi tasih kaparingan wewengan saking Gusti Allah ing Yuswa ingkang sepuh pinanggih kalian ingkang putra. Ing kesang kita ugi wonten lelampan kapeksa kedah pepisahan dangu sanget awit maneka warni perkawis ingkang wonten saged amargi cecungkrahan rebatan warisan benten pemanggih rebatan kalenggahan lan sak piturutipun kasunyatan menika asring pinanggih ing satengahing bebelayatan kalebet ugi ing satengahing pasamuan. Wontenipun krentek kangge pepanggihan nedahaken wontenipun iku niat kangge miwiti nyuwun pangapunten nanjihaken kawilujengan mugi puling sesambetan ingkang risak teman saged rukun malih. Tentu sedaya menika awit saking kersanipun Gusti Allah dhateng jagat supados kadya ingkang wonten ing swarga langkung malih menapa ingkang sinrat wonten ing pandonga Rama kawula menika. Mugi sabda pangandikanipun Gusti menika dados tetales angin kita nglampahi kesang padinten menika. Gusti berkahi. Amin.